Pokoknya kumpul dulure. Dulur pokoknya rame kabeh iki engko. Campur sari. Pokoknya penting berhubungan karo Jot. Jebule wis kemarin wis ora krasa, Pak. wonten Ayang-ayang. lho. Cah sing paling duweneng dhewe. Megane iki mare kowe Edarene nang dulu. ora. Amegane papan ora padhaan iki. Wis iki 11 12 pokoke. Macak kalau macak biasa ini. Lek anduk kene. Program sedulur seni sak Nusantara. Ampun mboten usah sinten niku sapa kula sapa sinten. Panggalan kita. Penting nasional. Kene mangkat, kono yo mangkat. Kuya rukun sak penunggalane nguri-nguri budaya Jawi. Mboten usah lentu-lentu niku. Sedaya kesenian kok. Kabeh nguri-nguri budaya dulu. Mboten usah niki nika mboten usah. Sapunika saking paguyuban seni Barongan Wahyu Buwono. Plus Plus campur sari. sapunika live Ya saking dilebokno. Butuh Prambatan. Desa Prawoto, Kecamatan Sukolilo, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. ATM dilebokno. Rahayu ler ing Sandikala. Matur sembah nuwun. Salam seni